Nduk apa yung syukur alhamdulillah yo nduk ana saning datang murbengkat Gusti Maha Agung Gusti Allah Subhanahu wa taala yo Mak. Iya yo iya. Ngene yo nduk matur bing panuwun tinawake dhewe ing bengi iki bisa sowan kunjuk katimbalan inggih menika dumateng pun inggih menika Ibu Eli Dianawati ngono ugi Bapak Muhammad Syah bin Muhammad ngono yo Mak nduk iya awake dhewe supaya nglimbuk nyangik komplit nduk matur kuing panuwun dumateng Ibu Eli Dianawati mulya ngger dene kasugengan kerajan katerman kamulyan kesehatan ugi tumanduka dumateng para pemben, para sesepuh, para alim, para ulama ugi para sutresna budaya luhur ingkang tansah ing ngurmatan yo nduk iya kanthi gumulih tekad manunggaling cipta rasa budi lan karsa bisa tepung runtung golong pikir gembleng pengangen-angen nunggal tekad padha kang sedya ya nduk iya ya iya kabeh mau karana teteping kuwasaning datang tanpa niat dayaning rasa kang tanpa karsa mula manungsa kudu pratitis tegese kudu titi lan ngerti marang sangkan paring dumadi kanggo gawe urip kang utama ya nduk iya iya dene iki nek ngajate putripun nggih menika Ibu Eli Dianawati ngono dan Bapak Muhammad Syah bin Muhammad nduk ngono ya Mak njumukaken inggih menika ingkang putra inggih menika Mbak Devita Putri ngono menika ngasta wonten ing Eskes ngono ing perawatan ya Mak wonten ing perawatan ugi nggih menika pikantuk Praka Yoga ngono prajurit nduk Praka kuwi prajurit kepala. Wah, alhamdulillah rabbil alamin ya Mak. Menika Mbak Devita Putri putra saking nggih menika pun nggih menika Bapak Darmaji ngono. Kan Mbak lawan Ibu Eli Dianawati ya nduk ngono ya Mak. Matur kuing panuwun mugi-mugi Ibu Eli Dianawati dan Bapak Muhammad Syah bin Muhammad ya nduk iya ing Desa Pingko Kecamatan Kauman Ponorogo kene Manggiraharjo ing Sambikala iya berkah barokah tambah rezeki ingkang kathah maslakah pidini wal akhirah Allahumma amin mulya nduk dados keluarga ingkang dipun ridhoi dhateng Gusti Allah keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah keluarga ingkang kebak nikmatul iman nikmatul Islam lan nikmatul sehat ya nduk iya mula pamuji awake dhewe keluarga agung pripun kemenika Ibu Eli Dianawati nduk adoh saking syukur sakit adoh saking panggoda pangrencana sumingkir sumrak sekabehing trimala nirmala nirbaya nirwikara nirsengsara nircoba nirbencana Allahumma amin dados keluarga ingkang badatun thaibatun barobun ghafur ya nduk iya Mak iya rahayu ya Mak dene ing sesuk diterusake Murwakala pangruwatan wayangan neh wah alhamdulillah rabbil alamin ya Mak kabeh mang apa nyukuri nikmate Gusti Allah ora lali adat kuno Jawa sangka pengati-atine Ibu Eli Dianawati sak warga ya nduk sesuk Murwakala pangruwatan ngono ya yung mula ya nduk ayo iki terusake waranggonane akeh banget ya dikenalake ya Mak dikenalake ya
kula nyuwun ingkang kula sebut naminipun mengke saged dadah nggih. Cobi menika Paranggono kondang. Wah, jan viral banget. Ya. Iki uga bintang tamu kok. Iya, luar biasa. Mbak Hani Kusuma saking Tulung Agung. Alhamdulillah luar biasa sih, cantik ya. Yuk, jan. Nggih. Ugi nomor kalih menika inggih jan luar biasa malih Waranggono. Wah, nyunyur pokoke. Ya. Kondang Tulung Agung. Mbak Anggun Maisina. Wah, siap. Ugi wonten malih inggih menika Waranggono. Kondang Jawa Tengah. Wonogiri Pak Arimami. Alhamdulillah. Ugi wonten malih inggih menika Waranggono generasi penerus sinden dari Kota Ponorogo. Mbak Venezuela. Wah, Ian. Jan yo elok tenan nggih. Ugi inggih menika Waranggono saking Badekan Ponorogo. Mutiara Mustika Buana. Alhamdulillah nggih. Wonten malih menika ugi Waranggono kondang saking Kota Tiwul. Wonogiri Mbak Inar Gadul. Gadul tenan iki. Wae jang cospleng. Wonten malih Waranggono menika saking Kota Reok Kanjeng Mami. Wah, kangge elok tenan. Kanjeng Mami. Nggih, matur bing panuwun, matur bing panuwun. Wis dikenalake. Ringkes wektune mergaya dum-dum kok nduk mau bintang tamune pokoke jan akeh banget ya. Pokoke udan bintang tamu bengi iki ya. Wah, jan luar biasa Mbak Eli iki pokoke nek kadung dasare piantun budaya. Ora lokak ning saya kebak insyaallah. Nggih. Menika jatosipun ing dalu menika bintang tamunipun mboten namung jog titik kalih jog kluthuk ning Mas Percil CS napa. Nggih, dalu niki kedahipun Mas Percil CS ugi sedaya bintang tamu lainipun. Ning Mas Percil menika kedadak wonten tanggung jawab utawi wonten kewajiban inggih menika umroh. Dadakan umroh. Mila ibadah kewajibanipun Mas Percil mugi-mugi napa sedanipun saged mabrur. Allahumma amin. Mboten napa-napa. Monggo niki saterusipun. Ya saterusipun. Kula aturi nggih, cobi Mbak Mutiara Mustika Buana. Monggo jumeneng ya. Sepot dados.
Sugeng dalu cahayu mutiara. Ini kok dengaran kula diriyen iki kenapa? Lho iya no kok. Lah piye ra didhesekke engko timbang ya ya timbang mesoni dhesekke. Lah iya. Kula mboten tau nesu-nesu. Ora tau nesu ya. Mboten tau. Mboten tau ganggu. Nah coba. Nggih. Lagunipun apa cahayu? Mungkin niku ugi wonten pamundutan saking Pak Soimon. Nggih. Wonten podang kuning kalih kembang rawe. Podang kuning kali kembang rawe. Nggih, cobi podang kuning rumiyin. Nggih. Ugi ngaturaken sugeng dalu dumateng Mbah Senen saking Sedaran. Sampun nenggani wonten mriki. Nggih, matur ping panuwun. Iki mboten kata lumpen pangabekti kula kunjuk dumateng menika Bapak Kepala Desa ing Desa Pengkol mriki ugi Ibu ugi sedaya perangkatipun sedaya matur ping panuwun. Nggih, pokoke kula nuwun ngoten nggih mawon nggih. Ugi mboten kata lumpen pangabekti kunjuk dumateng menika saking pihak keamanan saking Polsek Kauman ugi dan Rambil ing Kauman. Nggih, matur ping panuwun atus anggenipun nenggani kawula sedaya.